warahmatullahi wabarakatuh. Yo nek delok jawaban salam kalih jamaah ngrawuh nika mboten nimbang. Nggih. Ngendikanipun ilmu kesehatan wong sing mboten jawab salam kalian senyum niku dimudahkan penyakit dan tanda emosinya kurang baik. Kula bali pindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, wa'asiruhunna bil ma'ruf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sepuh-sepuh ingkang boten saged kula sebataken setunggal boko setunggal, pangombyong temanten kakung, ugi dateng sok ibu kajah Ibu Partinah, mempelit berdua mbak sapa iki jenenge, Fitria ya, Witia sama Mas Dayu Fahmil Falah. Kalau dari nama dan wajahnya itu kelihatan kalau dia orang ibadah. Allahumma amin. Nyatae milih dadi nganten bulan Recep dinane Jumat. Nggih, niki sing paling apik ngeten iki Bu. Karena menurut Islam, menikah paling apik niku bulan Recep. Sebab mangke nek le rabi niku bulan Recep, engko anake lahir pas mulut. Jadi lung kula niki dosen Pak diitung tenanan. Jenengane tang Bu Recep, Ruwah, Poso, Sawal, Kaidah, Besar, Suro, Sapar, Mulut, Pasongo. Kumpule Jumat bengi yang disebut Lailatul Arrohim. Iki pas. Dadi kok bengi pas Mas niki. Diusahakan kumpulnya sesudah salat hajat, salat tahajud. Aja mbok kedolanan wae, wis iki wae. Wes rasa kedolanan iki wae muda. Ya bungke, wong iki Jumat mangke jam 11 kurang seperempat harus sudah selesai. Kumpule bar salat tahajud. Jadi sing bar isak niku kewajiban biasa. Lah rencana bikin anaknya sesudah salat tahajud. Syukur-syukur poso. Jadi awane poso bengi saping pindho. Lho maksudnya buka kalih sahur. Lho nyuwun sewu Pak. Nikah itu jadi identitas tiang niku mlebu swarga apa neraka. Semakin baik rumah tangganya, semakin mudah untuk meneliti identitas orang itu masuk surga apa neraka. Maka Rasul kemudian mengatakan baiti jannati, omahku surgaku. Jadi jenengan sangkar nek mendak dino kok nang omah padu, ribut karo bojo, kuwi ya tandha nek jenengan ki sok nang akhirat ya bakal ribut ngono kuwi. Jadi Bu, nek jenengan sok ndek bojo kok pendak dino padu terus ki tandha. Mula kula kalih bojo tak empet-empet aja ngasih padu. Nggih, tak empet-empet tur bojo kula tak sayang. Oh, neng dineng di tak gandeng. Wah, wujud setia. Apa meneh sangger neng pasar neng mall tak gandeng terus. Nek ora tak gandeng, blonjo terus. Lah niki. Mas jenengan kalau dari namanya Mbak Witia, rumah tangga menjadi baiti jannati itu paling tidak lima hal. Jadi nek jenengan pengen baiti jannati, rumah itu baik seperti surga, yang nomor satu hidup sederhana. Ya, wong kowe iki wong desa sederhana. Wong kadang mengagumi karena memiliki itu lebih baik mengagumi kadang kok. Aku karo Sahrini itu lebih baik mengagumi daripada memiliki. Bayangno aku guru ndek bojo Sahrini, ale siji wergane 7 juta kok. Kadang mengagumi ke aku. Lho, kula niki Bu, kenal wong sugih pirang-pirang, kenal wong melarat pirang-pirang.
aku kerep krungu gresulane wong sugih, kerep krungu nelongsone wong susah. Lho, kok pilihane ya sederhana kuwi. Nggih, nyuwun sewu Pak, komen jenengan nggo pecis, nggo dasi, nggo jas. Apa meneng kafe karaoke lak ya ora luwes to, Pak? Mosok nggo jas, nggo kopiah ning karaoke kafe njaluk lagu Magadir ya ora iso. Sederhana wae. Loh, orang itu kalau tidak punya cacat moral, pakaian yang melekat apapun kelihatan indah. Nggih, Bu, nggih. Kula beleni melih, orang itu kalau tidak punya cacat moral, pakaian apapun yang melekat kepada orang itu akan kelihatan indah. Wong kula niku nek karo bojoku ukurane kandil ngene iki aku malah wedi yo. Lho, ora ngajar saiki mapan turu nggo ngene iki malah wedi to. Ya nek mapan turu rasa kudungan, rasa kojilbab, jilbaban kuwi nek ketemu laki-laki yang bukan muhrimnya. Gitu, Pak. Nek ning jero kamar kowe rasa kudungan, kowe nggo pakaian sing rada terontong-terontong wae. Iya. Ning kamar kok pakaian jilbab syar'i rapi, kaosan sikil, wah, bojone nyokot keleru jempol. Situ, Mbak. Lah, yang kedua, nek pengen rumah tanggamu menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah, berbakti kepada orang tua. Nyuwun sewu lho Mas, Pak ibumu maro tuwa ki rondo lho. Rumangsane gedhekke anak tekan semene iki ra ragat, ragate akeh iki. Oh, begitu mbok pek mbok regani pira? Hanya seperangkat alat kaya sepasang batu akik. Rumangsane. Ora bakal mulya karena apa? Ridha Allah fi ridhatil walidain. Ridha ni Gusti Allah saka ridha wong tua loro, tidak akan pernah bahagia. Wong waktu aku dadi manten ini ngene, sekan seperene tak tanamke ning gone anakku. Istri saya kan sudah 3, Bu, anaknya. Saya bilang wong menikah ki syaratnya papat. Li jamaliha, li maliha, li kasabiha, li diniha. Jadi kecantikannya, hartanya, keturunannya, sama agamanya. Le, sing telu aku rapatek mempermasalahke le. Sing penting aku mempermasalahke siji, li diniha. Golek sing agamane apik le. Nek ayu bagus ngono ku gampang lah, sangger harta cukup itulah gampang lah. Dipermak sithik nggon natasal, lisan wis gampang lah. Ya to. Ayu nek rupane ambune penguk ya wis wegah. Sing penting agamane le, tenan. Ning soal engko sida apa ora, kowe ngomongne karo makmu. Lah kok ngono, Pak? Ya. Darah ibumu mengalir dalam tubuhmu waktu kamu dalam kandungan supaya kamu jadi janin. Air susu ibumu mengalir dalam tubuhmu supaya kamu jadi manusia. Jadi hatimu, pikiranmu mengalir sedarah dengan makmu, Nak. Ngono. Lah, tekan sprene. Dadi kowe nek arep rabi nembung karo makmu. Neng aku nyaratke siji tok, kudu agamane sing apik. Jenengan ora keliru. Lho, bojomu ki ganteng lho. Tenan, kowe iki jane biasa lho. Neng nek karo penyanyine tetep ya ayo kowe ra. Nih yonjut aku tapi jatuh ngene-ngene iki engko terus wong wedok-wedok kuwi terus wong anake rabi kudu njaluk izin wong wedok kabeh ya ora saklek ngono kuwi. Eneng to wingi wong cebongan akhir anake bagus ra sida rabi. Lah piye wong cebongan rosik putih bu ganteng. Eh pertama kali ngeteni wong wedok karo makne, "Mak, iki calon mantumu, ireng manis sapi." "Ya Le, aku cocok nek kok rada ireng, mbok golek sing rada putih to Le." Yen ora kaya wong jangkungan. Wes akhire let sesasi, let rong sasi, teri meneh wong wedok, wonge ayu, resik, putih, dhuwur. Lah iki Mak, piye? Wis resik, putih, dhuwur, ayu sisan. Kok rambutnya pendek to Le kaya wong lanang? Ora sida meneh. Akhire teri meneh urip putih, ayu, rambutnya dawa, kudungan. Lho iki Mak wis putih, resik, ayo kudungan, kuwi nek dicopot ya rambuté dawa. Ning kok nggo kacamata Le, aja Le. Wong wedok kuwi nek nggo kacamata ra setia Le.
Lah kok ngono mak iya nek tangi turu sing digoleki dudu bojone kacamata mana? Kacamata mana? Oh ya wis, akhire bu goleke sing resik, putih, dhuwur, ayu, rambuté dawa, kudungan ora nggo kacamata. Lho mak, wis resik, putih, dhuwur, ayu, ora nggo kacamata. Piye mak? Lah iki aku cocok. Sekolahe ngendi iki lulusan SMP lho. Tak kuliahke dhuwur-dhuwur kok entuk cah SMP to le. Apa kowe arep mangan ayune? Ora sida meneh. Akhire teribu. Resik, putih, ayu, dhuwur, rambuté dawa, kudungan pendidikane dhuwur. Lho mak, iku wis resik, putih, ayu, rambuté dawa, kudungan pendidikane dhuwur. Iki wis cocok aku langsung wae, ngono. Lah omahe ngendi? Lampung, mak. Lho, kok adoh men. Aku nek telek putu piye, ngono. Ora sida meneh. Ndake sithik. Akhire sing terakhir, Bu. Wis aku manut we mak, wong kowe abeh rane cocok, let seminggu kepethok aku Bu. Mas Kiai, makku ki lho tak teri bojo, pirang-pirang kok ora ana sing gelem. Nyuwun tulung to Mas Kiai, piye carane aku ya cocok, makku ya cocok. Ngene wae, aku ngandani, kowe golek bojo sing mirip makmu. Engko mesti makmu cocok mungkin. Pun akhirnya wong bocah bagus putih menang milih. Wah, let seminggu yo ora let suwe setengah sasi entuk kenal sesasi go balik. Lho mak, gek mlebu kak, gek mlebu omah. Assalamualaikum. Adine kaget. Wow, mirip si mak. Wes linggih. Ya mak, aku sarat ngomong meneh wis pendidikane dhuwur, deloken dhewe takonono dhewe. Engko ndak jarene aku salah meneh. Lah iki le, aku cocok wis ora usah genti-genti meneh. Wis kapal lamaran kandha pakmu kapan wis aku manut iki wis cocok. Lah gek ngomong ngono ki pakne metu anake lanang dituntun jak mlebu kamar. Le, iya Pak, kowe arep rabi wong wedok sing kaya rupane makmu. Iya Pak. Aku ki lho le rabi karo makmu ki tak kuat-kuatke. Lah kowe rabi karo wong wedok sing rupane kaya makmu ki cangkeme ombo cerewet. Akhirnya si dorapi bekti karo wong tua ya nduk tak ngandani mbak mas rumah sana yang kelinggiakan jenian yang kono kira ragat ragat nduk ngomong pengen guyang guyurun piro weh niki niki hidup sing nomor telu nanti jenian buka kitab Qurratul A'yun sama Baiti Jannati ada bukunya rumahku surga ku ada bukunya tipis mas kalau pengen rumah tanggamu baik masa depanmu baik setelah hidup sederhana berbakti kepada orang tua ibadah tepat waktu ibadahmu digatek kendang wis nikah no lemarai rezekimu seret susah kok apa duhur pepet ke asar asar pepet ke maghrib no ibadah sing apik nek wis ibadahmu apik Gusti Allah sayang kaya kula niki mubalik biasa ngeten lho Bu apa-apa teko dhewe apa meneh sing ngundang pengajian daerah Boyolali Bu wah nyenengke Bu teko wis nggawa gula, rokok, teh ngono. Nek daerah Jangkungan kok ora usum ya Bu ngono. Orang itu kalau sudah ibadahnya baik, kalau lo kan mas gini mas, qablu minallah qablu minan nas. Kalau hubungan kepada Allah itu baik karo menungso apik. Nek hubungannya kepada manusia apik urung tentu karo Gusti Allah apik. Contoh pemandu karaoke. Wong kafe nek karo wong lanang apikne nek karo Gusti Allah beda. Mula Mbak, dadi nek wong iki nek karo Gusti Allah apik karo manusa apik, maka tanda orang baik itu ditandai dengan ibadahnya kepada Allah baik apa tidak. Ngono. Mbak. Niki penting. Dan yang keempat, tutuplah auratmu. Lho nyuwun sewu Bu, saya dari saja pulang dari rumah sakit Mount Elizabeth Singapura. Salah saya ceramah di kedutaan, saya ke rumah sakit. Ternyata Pak, wong sing gorok mini itu cepet tua cepet menopos. Seksnya rendah. Sebab apa wong wedok sing gorok mini itu cepet lelah, seksnya rendah, kesetiaannya berkurang. Dia meneliti artis-artis di Asia Tenggara, penyanyi-penyanyi, artis-artis sing gorok mini. Ternyata masa pacarannya itu lebih lama daripada pernikahannya.
Julia Perez, Dewi Persik, Ud Permatasari, Via Valen, Nikita Mirzani, Nikita Willy. Yo apal tuh aku kiai pengalaman kok ngecet. Sebab wong wedok sing gorok mini itu sing gorok pendek itu seknya rendah, lemah. Amarga apa? Ngobos, ngowos. Wis bayangno seneng kaca iki, Mas, Mbak, jenengan duwe bojo gorok pendek metu saka omah. Oh, perasaan laki-laki itu medeni. Maka saya bilang sama istri saya, "Mami, ada apa, Papi?" Wong desa ya, saya. Padha ke wong jangkungan, kemana Papi ngarit? Mami, kowe metu saka omah kok ora kudungan haram. Aku tidak bertanggung jawab sebagai seorang suami. Tegas kula. Ning omah yo ngono, mami kowe ning jero kamar kok kudungan haram. Aku yo ngono. Aku tidak bertanggung jawab sebagai seorang suami. Ngono. Mula iki nganten-nganten tuwa kuwi kowe kadang nek walimah ngene iki dandane ayu, resik, wangi. Ndang mapan turu kandrok limang dina wis rasalen. Wambune pepe ore mason balsem. Le lanang ning ngomong celekit kowe iki menungso apa apotek. Coba nikmat lho. Jadi hidup sederhana, coba berbakti kepada orang tua, ibadah tepat waktu, tutup aurat yang terakhir ditutup dengan apa? Nek rumah tanggamu sakinah mawaddah warahmah, carilah ilmu tanpa henti. Nyun sewu Mbak Witria, umur tambah, masalah tambah, beban hidup tambah. Kalau ilmumu enggak tambah, nanti stresmu yang tambah. Mula bojo kula niki kudu sekolah terus, kowe sekolah kuliah terus. Sampai sekarang menikah sudah anak 3, kowe sekolah terus. Ngono nek ketungkul sinau dia enggak mau kemewahan kok. Nggih Bu. Lah kula niki bersyukur kok Bu, anak saya 3, rumah saya sudah 3. Omahku siji, warungku siji iki Pancasila pojokan kuwi. Nggih, wong iki mah aku cedhik. Lah mara tuku aku anake loro, omahe loro, salah mesti kek gak aku siji. Nek guyumu ketoke kaya wong ngenyek ngono to Bu, Ibu. Iki lho ketoke kok ngenyek men ngono. Lho aku ya sayang lho Bu, sanggerong minggu pisan ngono tak parani, tak gawekke gula, tak gawekke teh ngono, bali nyangking beras. Oh, tenang kok ketok enak nek sebelah kene ya. Muga-muga ra feedback. Bu, niku 5. Lah Pak Fauzi, apa sing marake rumah tangga itu rusak? Iki mbah Islam, mbah Kristen, mbah Katolik, mbah Hindu, mbah Buddha, mbah Dharma gandul, gandule mbah Dharma padha. Siji, bi fudulil ta'am, bi fudulil manam, bi fudulil kalam. Siji kakean mangan, loro kakean turu, telu kakean omong. Siji sing marake rumah tangga itu tidak baik, bi fudulil kalam, kakean omong. Mula Mbak karo sing putri basa. Nggih. Kados jenengan nggih Bu Besan. Jenengan kali bapak kan basa nggih. Nek ketoke ling guyu ora ketoke. Basa. Kaya kula kali bojo kula kali kula basa Bu terutama nek pas eneng tamu. Loh, wanita itu dinikahi satu karena kelembutannya. Dua, wanita itu dilimbahi karena akhlaknya. Gitu, wanita itu dinikahi karena ingin mencapai keturunannya. Nggih Bu, kula tak tanglet Bu. Duwe bojo ayu ning ora duwe putra, susah napa mboten? Susah, luwih susah meneh duwe anak ning ora duwe bojo. Nggih kuwi susah niku. Satu. Sing nomor loro bi fudulil manam, aja kakean turu. Mbak, orang sukses itu membagi waktu menjadi 4. Ojo kakean turu. Sa'atun ala nafsi, sa'atun ala ahlihi, sa'atun fi khalqis samawati wal ardh, sa'atun ala rabbi. Wong ki nek wis nikah, bagianan waktumu dadi 4 Bu. Siji sa'atun ala nafsi, eneng wektu kanggo awakmu dhewe. Aja ngoyo. Kerja terus ngasih rupane kaya dompet. Awakmu jaga ana hake. Nggih. Jaga nyandang sing apik ngeten iki. Aja diiman-iman kanggo awak. Senengke saiki aja kakek anak. Anak cukup tinggali ilmu karo akhlak.
Nek anakmu mbok tinggali ilmu karo akhlak, besok bisa cari harta dunia sendiri. Ninggali anak harta iki enggak wajib. Tinggalano anakmu ilmu karo akhlak, sok bisa cari dunia sendiri. Harta benda gunakan untuk dirimu juga. Golek rekoso-rekoso kok kayak anak. Bodoh jenengan. Zi, kowe kok bodoh sing ngomong Al-Qur'an wa man nu'ammirhu nunaqqisu fil khalqi afala yaqilun. Selo tuwa wis larep butuh donya, seneng saiki, aja ngenteni tuwa, golek rekoso-rekoso kok kayak anak. Bodoh. Mangan enak kok ngenteni lara. Numpak mobil apik kok ngenteni ambulan, jaringan iso selonjor karo ana sing iso nyalip. Wah. Seneng saiki, kita tidak tahu besok anak-anak kita iki apa piye. Iya nek anakmu apik kaya iki. Iya nek anakmu apik kaya aku. Lho kok ketoke serik men to Bu kowe, Bu? Seneng itu sekarang, jangan nunggu tua. Bukankah Quran mengingatkan Injil, Taurat, Zabur semuanya hampir sama agama tauhid. Kalau Islam jelas tuh. Gunakna limang perkara sebelum datang lima perkara. Nemu sakdurunge tuamu, sehatmu sakdurunge loromu, sempatmu sakdurunge repotmu, sehatmu sakdurunge loromu, uripmu sakdurunge matimu. Napa kowe dikandani malah ndomblong? Itu. Wah, tamune selot kathah nggih. Iki aku ya ora ngerti kok. Aku ya gek iki Bu, acara teko langsung pidato ya gek iki lho Bu. Iki cocok tenan iki Mas. Aku ya menyesuaikan dalile jamku ya mati ya. Gitu seneng sekarang, saudara-saudara. Haji umroh sekarang. Siji, engko tak jelaske mburi. Mas, ada waktu untuk diri sendiri ya, Mbak. Berhias diri, mempercantik diri untuk suami. Ngono bojoku sepat tak terke. Vessel saya antar. Terus yang membelikan kecantikannya saya, Bu. Tirai, pelembab, anti iritasi, pelembab malam, pelembab pagi, pelembab sara yang beliin go duitku. Uang haji tak dinukokke. Gua apa wong nek ayu aku melu rasa ngene kumang tanglet Bu Haji Joko kuwi. Oh bojoku ayu karo jenengan jeglek adoh. Wong mahasiswa kula sing paling ayu tak pilih. Wong ku ayu dhewe ya akhire ndang tes tak kaya biji elek kan her mengulang. Oh, nemoni aku terus akhire kan tekan arep wisuda bijine ra tak tokke aku gelem kaya biji kuwi nek kowe gelem tak pek bojo. Akhire ya gelem mek. Ora apa-apa mahasiswa mriki paling ayu menik-menik. Nek kok nek dereng mati nggih dereng ajeng kula kubur maneman. Mohon maaf iki mbek guyon wong nggon manten iki piye to ngaji Bu. Oh ngono ya Mas Fauzi, wis engko tak jelaske meneh. Sing nomor loro, sa'atun ala ahlihi, eneng wektu untuk sanak saudara, sanak famili, silaturahmi bareng Mas. Nggih. Ngene iki lho kumpul wong. Kowe ndek agama iki kumpul aja mung karo guru siji, kowe kok fanatik kowe. Saya ada mahasiswa saya. Kowe nek ngaji aja mung guru siji, kamu harus membandingkan. Jangan cari buku satu. Buka itu buku-buku. Mula nek eneng wong YIM sing rada fanatik suwe-suwe wis ora patek gaya-gaya. Ora ene kok model-model Islam sing macam-macam. Kowe rasa gaya, kowe kumpul karo wong. Titenane wong apik iku ora nesunan. Wong nesunan iki tandha nek bodho. Loh ini sebenarnya lho Bu, ini ada acara di Gubernur Jawa Tengah. Tapi saya hadir di tempat ini karena sayang saya dengan keluarga ini. Jadi itu acara ter gubernur, ning kula mboten dugi. Lah aku ora diundang kok. Ela ibu e senenge, kiyaine apik jare. Hayo ana rega ana rupa ta bukan Kang Ela. Iki tak guyoni wae. Wong kula niki diundang jangkungan ping 4 ra iso terus. Ya Bu ya, kula niku nek malam sudah jangan tanya Bu. Saya itu sampai dengan bulan Juli, malam itu sudah enggak nerima. Jadi April, Mei, Juni, Juli saya malam enggak terima. Bulan Juni saya sudah nasafari dakwah di TV. Ibu kan nonton saya di TV Wanto kemarin. Di Aswaja, di TV 9, di Adi TV. TV-nya Pak Amin Rais itu. Wah. Tapi kemarin istri saya sudah ngelarang saya, "Mas, masuk televisi selesai. Untuk apa kita banyak uang sementara aku haus kasih sayang?" Untuk apa setiap hari kau di televisi ditayangkan sementara engkau tidak pernah menemani aku di ranjang? Asik tengah kayak rondo ya terus gini. Jadi ternyata hidup tidak butuh uang tok.
Mana lo mas, jadi nek silaturahmi mbak enak hidup kau. Ketemu karo wong sugih timbul semangate, ketemu karo wong miskin timbul syukure, ketemu karo wong pinter tambah ilmune, ketemu karo wong bodho tambah ngati-atine, ketemu karo wong kolot wong brengkele nguji kesabarane ya Bu. Lho nek kon dakwah opo wis ngendi Mas? Tenan. Kerja ya wis ning ndi-ndi ya Bu? Wartawan, radio kira 15 tahun. Anggota KPU, dosen ke tahun 93. Saya sudah 49 Bu. Lebih 1 bulan 5 hari. Sebentar lagi saya sudah 50 tahun, sudah setengah abad. Wis tuwa. Meh mantu aku ya. Mula nek soal urip wis suwe aku, Mas. Ono kowe aja eksklusif kowe ketemu karo sapa wae. Nggih, Bu. Aku ngajar di STI Ama, aku iso buka warung. Aku mlebu IAIN iso ngaji. Aku tekan sembir iso zikir. Jadi aku neng kono yo ngaji. Pon tak teruske. Mula adilo kowe ketemu karo sapa wae. Aja eksklusif nggih, Bu. Sing nomor telu sa'atun fi khalqis samawati wal ar. Orang sukses Mas, ada waktu untuk merenungkan ciptaan Allah yang ada di langit dan di bumi. Piknik bareng. Piknik kok ming nang JB. Syukur umroh ya Bu. Nek kula riyen bar dadi manten ngene iki, aku ora nang ora gayo masih aku langsung haji. Biyen kan langsung mangkat. Aku langsung ngomong karo bapak terus mak, mak aku arep haji. Dite sumbangan tak jaluk aku ngomong. Ya ora apa-apa, kowe iki napa kok serik napa? Tak jaluk ora apa-apa, Mak. Wis, aku takon karo pakku, Pak, seneng rak karo anake nek ibadah ya apik? Seneng nih. Saiki dite sumbangan tak jaluk. Tak gene daftar haji karo bojoku. Ngono, bali tak belekke nek duwe. Ngono. Aku ngono. Akhirnya alhamdulillah toh anak saya tiga itu sampai sekarang produksi Mekah Madinah. Jadi setiap pulang haji istri saya pasti hamil. Dari tiga-tiga itu produksi Mekah Madinah kabeh. Wah, sing nomor telu kuwi pinter Bu. Mbiyen ge umur 2 taun ngomong terus, "Bapak, bapak, napa adik, adik ngosik aku." Oh, nah aku ngono ra iman-iman bondo donya kok diiman-iman. Eh, saiki nyon sewu Bu. Harta bendamu kamu keluarkan setelah kamu umur 60-70. Ngopo? Ngopo? Jawaban. Nggo daftar kaji apa ngenteni 20 tahun apa kuat kayak umur tekan 90-80. Tuku mobil iki. Alah mobil apik ning nyopir rawani wis rada lamur. Omahe kayak yase, wetenge kembung. Kasure empuk, rematike kumat. Ngombe legi rawani kayak daging wedhus ra doyan. Ora wong ayu pon mboten kiyah. Saya ingatkan. Ya Bu. Seneng saiki ndang wis tuwa, ternyatanya habis. Emangnya kalau anak kamu banyak masalahnya enggak banyak? Semakin anakmu banyak, semakin banyak masalah yang kau hadapi. Supaya masalahmu dijawab oleh Allah, oleh Tuhan dengan baik, datang ke rumah Allah, Mekah Madinah. Ya Allah, anakku banyak, hartaku sebagianku datang ke rumahku. Bimbinglah anak-anakku karena mungkin aku tidak bisa melayani anakku seluruhnya. Beda nek wong wedok, Bu. Ya Bu. Seorang wanita mampu merawat 7 anaknya, tapi 7 anak belum tentu merawat seorang ibu mampu. Ya betul. Wes tak terus ya meneh. Sing nomor 3, sing nomor 4 saatun ala rabbi. Ada waktu untuk Allah. Ngono Bu, ji umroh, wong haji umroh kira mandang sugih blarat. Kadang sing dadi camat ra iso haji ra umroh. RT nggon aku kaji umroh. Kadang sing dhewe mobil apik, sepeda motor apik ra iso haji, ra iso umroh. Tanggoku tukang foto ora iso moto kaya kowe. Ming dodol godhong jati. Kaji ming dodol godhong jati kuwi sak wite sak tanahe wong loro kaji kabeh. Apa Bu? Tak teruske, engko ndak wektune entek. Siji pi rumah tang bi fudul taim sing nomor telu aja kakean mangan. Sing nomor loro aja kakean mangan, prihatin sithik, nggih Bu.
aja serakah. Sing marai orang itu bangkrut ada tiga, siji mulut, loro perut, tiga bawah perut, itu bikin bangkrut. Mulut munafik, tidak pernah jujur karo ngapusi wong. Perut serakah, makanan yang haram, bawah perut perzinaan. Kowe nek arep bangkrut kapan? Nang ndi-ndi kowe ngapusi wong, sing nomor loro kowe mangan barang sing haram, sing nomor telu kowe zina. Wis ora suwe kowe. Wis ora suwe kowe. Ya ora lanang ra wedok, sing lanang ya akeh saiki sangga jam 2 metu dening JP sedat om, sedat. Pindahan pamot. Kok apa lah omahku JB kok. Niki. Pun. Mas, oh sing marai rusak rumah tangga kuwi sing nomor 3, bi fudul taem, bi fudul limanam, bi fudul kalam, aja kakean turu. Bi fudul limanam. Perhatian ya jam 2, jam 3 tangi salat kajat, salat tahajud. Lho, contone sing moto. Sangger jam 2, jam 3 tangi niku bu pipis. Mun saiki intine, wong kok yo sing rawuh nggih kathah men nggih Bu Jumat nggih. Nandake nek Bu Bu Partinah ki le silaturahmi sae nggih. Mantu dina Jumat sing rawuh kathah. Masyaallah panggunge yo apik men ya Bu. Insyaallah. Ngantene yo apik ya Allah, subhanallah, Gusti Allah niku. Ntar kalau paham Bu, nganten kok sangger dijejerke, lelinge mbek gocek kembang mbek ngene-ngene iki ora suwe biasane lek meteng kok Bu ngene-ngene. Itu ilmu psikologi. Wong wedok kok dijejerken terunduk ngene iki terus berarti wis tau zina. Gampang niku, nek kula lho, pengamatan saya lho Bu, wong kula dados mubalig wis 35 tahun. Kok ngene nggih to? Dilinggihke kok ngene. Ah, wis ra genah kuwi. Ning nek dilinggihke kok ngono, mbek lirik, sithik-sithik lirik sing kagem. Pun, Mas, sakniki Pak Fauzi. Ada lima perkara, yang lima perkara ini akan membuat engkau tidak pernah miskin selamanya. Kan ora penak piye Bu? Nek jenengan duwe lima iki, engkau tidak akan miskin selamanya. Apa Mas Fauzi? Siji, aja mangan nek urung jelas halal harome. Aja ngomong nek urung ana manfaate. Aja metu nek urung ana tujuane. Urip sederhana sak madya wae, aja nyacat elek tangga teparone. Yen sewu bunjengan mantuk-mantuk niku saking pahami napa saking ramu denge kok gayane iki mantuk-mantuk. Nek ora ngerti iki mbok rasah gaya mantuk-mantuk. Niki. Sing nomor 1. Kalau engkau tidak akan pernah miskin selamanya, jangan makan kalau belum jelas halal haramnya. Rumah tanggamu tidak akan dimiskinkan oleh Allah. Nggih Bu nggih. Nggih Bu. Ora bakal miskin. Wong sugih kira jamin urip seneng, nek wong pelarat wis mesti susah. Itu nggih. Termasuk sing dong rokok, barang ki rasa dhewe wedi mati. Ngerokok kok wedi mati, kan ada korek bisa menghidupkan lagi. Siji. Anane jenengan ki susah, makan barang haram. Tidur tidak tenang. Bayangkan sekarang makan karam digunakan untuk memberikan makan anak-anak. Otaknya, matanya, mulutnya dari sumber yang kotor. Mana mungkin pandangannya akan menjadi cerah, Bu? Jawa di melarat. Mak kula Bu, ming mang tanglet niku Bu Haji Joko. 13 tahun menikah anak 7, ming dodol greh karo wader. Pakku ming ngangon bedek. Anak 7, nyatane anak 7 ya dadi wong kabeh. Ya maksudnya urip umume wong lho. Susah pancen pidhato karo wong desa kira nyambung-nyambung ngono kan. Siji. Apa janji Allah? Makna min haitsu la yahtasib, rezeki yang tidak pernah disangka itu diberikan oleh Allah kepada orang yang berhati-hati dalam mencari rezeki. Tenan Bu. Alah ya Allah, wong aku mubalig ngene iki lho Bu. Alah. Apa-apa ki teko dhewe Bu. Mesuk lho Bu, kula kan bojoku Jumat. Lele kula mas aku terno wong aku nek rapat ning bawen kula dereng sarapan Bu. Mampir tuntang maem tak bayar ora gelem. Mboten sah bazar Mas Kiai, malah mejane ditutuk-tutuk ki laris laris laris. Aku malah kaya penglaris kuwi. Saking senenge warunge ditekani ustad. Begitu tak ingok ngene bekas wedangku diombe.
ngalah berkah kiai, jebul rondo. Alah seneng. Enak. Coba, rezeki itu datang karena kita hati-hati. Gak usah promosi. Satu, gih mas, mulai rezeki itu hurufnya ada tiga, ro, za, kof. Siji ro, ini tak ulang tafsir bu, kalau kadang nyok ulang tafsir. Siji ro dari kata riyadhah, niki ngaji gara kurang rolas menit bu. Ro dari kata riyadhah, prihatin, gih. Ibadah ora pernah kok uripe kon barokah. Salat ra dilakoni kok ngalap rezeki. Nyumbang ora tahu kok mantu kon bati iki nalar saka ngendi. Nah nek wong candran kesongo ngono entuk ulem alhamdulillah. Wong jagungan nyumbang meneh. Niki bisane pundi niki bisane? Bisane sing kakung. Sesek sing ngendi to daleme sing kakung. Wong kelas menteri gitu mas, kok bagus mentang kelas men, wong kelas men gitu. Oh alhamdulillah, neng kulo seneng nami ini pun koyo anakku, si salah satunya, ganteng nih kok resi, seneng kok bu, separuh dari kemuliaan itu punya istri atau suami yang berakhlak baik, ibu nggih. Separuh dari kebahagiaan sudah punya istri berakhlak baik, itu sudah separuh kebahagiaan. Mula joker padu. Wis tak kei contoh bu, iki intine bu, jenengan bakul nesu karo pembeli senajan jenengan bener, pelangganmu akan hilang. We padu karo kancamu kerja senajan jenengan bener, kerjasama tenggen pekerjaan jenengan iso rapik. Jenengan kerja padu karo pimpinanmu senajan jenengan bener, karirmu neng kantor ku entek. Jangan padu karo bojo dengan bener kasih sayang dari istri ini juga akan hilang. Senajan kowe bener. Kowe ngributi karo gurumu senajan kowe bener, ilmumu akan hilang kemanfaatannya. Aku mau padu aku ngalah karo bojo, nopo? Karo bojo kok ngamuk. Nopo isin aku menang ora kondang kalah kewirangan. Aku sakarene sing mlebu kamar, kamar tak kunci, mbediting kunci tak gembol. Bu, nesu nesu. Aku padu karo kowe menang ora kondang kalah malah kewirangan. Nesu itu hakmu. Ngono. Tak tamatke. Meh lambene apik iya. Wes nesu rampung kan semua arep metu, Bu. Lah kuncine kan tak gembol. Ya tetep kan gagap-gagap. Senenge. Alah. Bu sinten iki? Bu Inayah. Ya panggilannya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Coba itu. Oh gitu ya. Roza. Yang nomor loro, nek pengen rezekimu ada za satu ziyadah ilmunya. Tambahno ilmu, wa man arada dunya fa'ali bil ilmi, wa man arada akhirata fa'ali bil ilmi, wa man arada huma fa'ali bil ilmi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wah, rasa dalil. Tidak kaya wong kiai, ning pancen kiai-kiai sing ngalim-ngalim saiki malah ra payu kabeh sing qul Allahu da'ila qul Rasulullah la qul huwa ilaik kesuwen ngoten. Wis biasa ora dalil. Dunia akhirat pakai ilmu. Nggih Bu nggih, wedang ngeten iki Bu, larang murah tergantung ilmune Bu. Aku tau ngombe Bu wedang sak gelas regane pira? 20.000. Ning ndi? Ning terminal montor mabur. Soto sak mangkok wis 35.000. Bojoku muni ngene iki lho Mas ditukune Taman Sari tok 5 mangkok lho. Walah mimi kemarin mi saya minum sak gelas 150.000. Wedang sak gelas 150.000 piye? Heeh. Sak wonge piye? Saya minumnya di hotel Nimi. Saya tanya Mbak ini satu gelas berapa? 150.000, Ustaz. Kopi sak gelas 150.000. Betul, Ustaz. Kenapa kopi ini sangat mahal, Mbak? Dijawab alladzi yakhruju min silitil luwak katanya. Amarga kopi ki metu saka silite luwak dadi larang. Yang kedua, ziyadah amale, jautel-utel. Nggih. Utel kok kon sugih. Wih, wong sugih utel rak bakal mulya. Omahe pagere tembok, lawange wesi, kek CCTV, kek sapan jero isa kek kirek.
Enak dalemi jenengan nggih Mbah, cilik kek mlebu malah wis metu. Pun. Rozak qaf, sing nomor 3 qaf dari kata qanaah. Nek wis entuk nrimo, Mbak, karena ciri manusia itu tambah rezekine, tambah rencanane. Nggih, Bu. Itu watak manusia. Mula kula moh seprene utang. Moh. Sing utang bojo kula, kula moh. Moh. Alhamdulillah, Bu. Bojo kula wis guru, pegawai negeri, kepala sekolah. Wis entuk sertifikasi. Manut. Mula kula ngaji ngenten iki ora patek. Sangone luweh ora luweh. Kula dakwah niku, Bu. Ora tau mikir sangone luweh ora luweh. Aku yakin wong sing ilmune eneng, ahli sedekah, rezeki teko dhewe. Ngaji ceramah kok ngarep-arep disangone. Aku ora berharap kaya luweh ora luweh. Cuma saya berprinsip wong sing ngundang aku ki biasane wis ngerti tanggung jawabe. Aku mengedhek. Wala kowe ora ngundang kok ribut meneng wae lah. Pun. Iki mbake jane takon nyanyi iki Jumat rasane ya wis Jumat ngundang. Cithik wae bayarane padha kok. Heeh, mbak niki. Nek kok ketesih kuliah, Bu. Ten Udayana. Udah ya nak, gak usah sekolah, nyanyi saja. Nah, sing ijo niku nggih ten Abid nggih, semester 7 Akademi Biduan. Wow, sing senengi kula sing sayak putih niku lho, Bu. Ki cermin karo bojo gemati niku. Bojone turu wis diyasinke ya kuwi. Pun. Sing nomor loro, nek pengen rumah tangganya apik garek kurang 5 menit. Siji, aja mangan nek urung jelas halal karome, aja ngomong nek urung ana manfaat. Mbak, nek ora ning manfaate aja metu, aja ngomong. Jadi loro telu gabung, aja ngomong nek urung ana manfaate, aja metu nek urung ana tujuane. Mas, nengko buka buku, Mas. Nek iso wong dadi manten iki 5 bareng. Kenapa Rasulullah hidupnya tenang? Nanti ada buku pertanyaannya gitu. Nek iso Bu, ning donya ki nek ndek bojo 5 bareng. Siji, salat bareng. Loro, ngaji bareng. Telu, mangan bareng. Papat, turu bareng. 5, adus bareng. Ini kok ngeyel dikandani? Kae lho kae klaseman to kae. 5 iki kowe ngeyel kowe. Dadi kula niku ten kamar kula templeki ngene iki. Plek diwaca karo bojoku. Mangan bareng, ngaji bareng, salat bareng, turu bareng, adus bareng. Siji, mangan bareng tanda setia. Oh, mangan bareng itu enak lho. Sip. Wah, kula mulo bojo iki seminggu pisan jak metu. Di tempat-tempat yang tidak mengurangi kewibawaan seorang muslim muslimah. No. Aku tak kalau saya di tempat-tempat yang mewah, Bu. Kan kiai. Mami, malam ini kita makan di mana? Mi terserah papi. Enggak, saya malam ini ikut mami. Saya si Pi, malam ini pengennya di Catrice. Catrice is gua kucing. Ya Allah. Kok kucing saiki enak-enak lho ngawur. Niki coba gagasan. Iki lek ngandani makku, mangan bareng tanda rumah tangganya baik, ya toh Bu. Ngaji bareng tanda masing-masing mengakui kekurangannya, nggih Bu. Salat bareng tanda komunikasinya hebat. Bayangno sing lanang dadi imam, sing wedok dadi makmum. Kanan kiri anak mereka bar salat, istri cium tangan sang suami cium kening sang istri, anak cium tangan sang ibu bapak, indah ra. Aja ngasih rumah tangga kesusut tok. Esuk arep mangkat kerja pamit karo bojone. Mangkat, Bu. Ngono. Ora wis aku salah susu, ora mamsek, kantor sudah ada. Ora maca koran, kantor sudah ada. Ora cium tangan, cium pipi. Ha, kantor ya saya ono.
Wong sang wedok-wedok saiki wis ora genah kok. Wingi iki wong ngendi? Candran, cah wedok penekan melu pucang iki lho, Bu. Umure gek 16 cegek mental-mentale kae. Kok melu panjat pinang. Bali iki diseneni karo bangga karo makne, "Mak, napa nduk? Aku mau melu pancat pinang, Mak. Dhewe aku wong-wong do seneng do keplok-keplok, ning isor do seneng hebat, hebat. Kowe ra gumun karo kowe nduk, kowe do nginjen katokmu mrene ngono." "Oh, berarti cacat do kapusan, kan aku ora nggo katok." Wah. Casa iki. Ala senenge. Oh, no guyon sithik ta, Bu. Oh, kaya ngono ya, Bu, ya. Indah to, Pak. Wis, saiki bar kowe turu bareng. Indah, Bu. Enam tuwa ki ra mandang. Bahkan ada kitab yang mengatakan barang siapa suami istri sampai tua masih tidur satu kamar dengan suaminya, 70% tanda dia ahli surga sudah tampak dari rumahnya. Bayang no, Bu, wong bebojoan kok mesake, Bu. Sing lanang turu ning kursi, sing wedok turu ning arep TV. Anake turu ning arep lawang. Kuwi keluarga menungso apa keluarga kirek? Sing nomor 5, sing terakhir, adus bareng. Sip. Rasul itu seminggu sekali maca hadise, fikih. Rasul itu seminggu sekali adus dengan air hangat dalam satu bejana dengan si istri. Rasul pernah ditanya, "Ya Rasul, kenapa engkau selalu mandi bersama dengan istri?" "Untuk menunjukkan kesetiaanku. Air hangat itu untuk menghangatkan tubuh dan mengembalikan capekku. Mula nek jangan kesel mandi air hangat kan cepat sembuh, walaupun tidak boleh terlalu sering karena enggak baik." Bayang no, Bu. Ketika sang istri menyeka kulit sang suami, dia akan sadar bahwa suaminya tak selamanya muda, besok juga akan tua. Begitu juga sang suami ketika nyabuni kulit sang istri, dia tahu istrinya juga tak selamanya muda, besok juga akan tua. Indah, Bu. Sip. Kan waktu mandi bersama juga banyak pemandangan indah. Oh yo, maksudku yo sing wong loro kuwi ning kono. Aku ya tau nyoba kowe, Bu, adus bareng ngono karo bojoku. Kamar tak kunci kok anakku wirawiri ning arep kamar. Ndang ngono ki metu omong-omong karo tanggoku, "Bapak adus karo si Imake." Dah iki mbek guyon tapi ngaji kuruntut. Tenan, aku enggak senajan mbek guyon ngaji kuruntut. Aja mangan nek urung jelas kalal karome, aja ngomong nek urung ana manfaate, aja metu nek urung ana tujuane. Kowe nduk sing lanang nyambut gawe kok sing wedok nyanyi ning omah. "Pir, nyopir aja nengah-nengah. Pir, mampir bojoku ra ning omah." "Bapak tak tangkat. Jenengan daleme pundi?" "Setra." "Ndak eneng wong setra, Bu, wis ndek bojo saya nyenengi bojone wong liya, ndak enten, Bu." "Eh, ora ono nek ngapusi kiai ra suwe masuk angin lho, Bu." Sing terakhir. Sing nomor 4, urip sederhana sak madya wis tak jelas ya mau. Sing nomor 5, aja nyacat elek tangga teparone. "Mohon maaf, Bu." "Sinten niku?" "Bu Darto nggih. Beliau ngundang saya karena beliau itu belum tahu keburukan saya. Kalau sudah tahu keburukan saya enggak mungkin ngundang saya ceramah." "Eh, kowe wis ngerti elekku gila kowe. Aku ngisini salat tegowi saiki wis jan isin kok. Arep nolak aja rawuh dhewe tindak rono dhewe aku jan isin tenan. Mulai sekarang saya ceramah teng wilayah Surabaya nyetik 10%. Siji wong ngene senengane dadak, sing nomor loro aku sekadung laris ning luar kota." "Lho ini bukan sombong tapi tak kabur. Isin kula ceramah ngeten iki. Pokoke ning desaku mah isin. Tapi kowe aku ora terkenal ora apa-apa. Aku saking di prinsip baik saya dikenal Allah. Aku tidak punya tempat di mata manusia tidak apa-apa. Yang penting aku punya tempat di mata Allah. Aku ora mbok anggap ora apa-apa, sing penting aku dianggap karo Gusti Allah karo Rasulullah. Kowe ora seneng karo aku ora apa-apa, sing penting Gusti Allah Rasulullah karo bojoku seneng karo aku." "Ya, Bu. Ora penting aku wis kerja ning ndi kok wis tau nyalon wali kota kalah kok. Sak gumun aku." "Matur suwun nggih, Mbah. Mula niki intine, mula Mas matur suwun sanget. Rumah tangga ini sangat berat. Makanya karena berat perlu ada yang meringankan. Apa yang meringankan rumah tangga? Cuma satu saja. Kesetiaan." "Mbak, setia. Setia. Nek arep ringan rumah tanggamu setia.
jangan pindah ke lain hati, apalagi pindah ke lain body. Ning setiane sekalah karo wong wedok, wong lanang sing rapatek setia. Wong lanang ditinggal mati wong wedok kuat pirang dino? Gek 40 dino wong wedok ploro. Rata-rata wong lanang kaya ngono bu mulak wis seneng karo wong lanang ya kuwi. Wong wedok ditinggal mati wong lanang rela menjanda sampai tua, membesarkan anak sampai tumbuh dewasa. Ora rabine kuat nggih Bu nggih. Lah wis senapa ayu ben. Matur sen sanget, Mas. Mugi-mugi rumah tangga panjenengan jadi rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah, mendapat keturunan yang solih dan solehah. Kepada orang tua dari mempelai berdua diberikan panjang umur sehingga ada kesempatan untuk minang cucu-cucu beliau. Nyuwun sewu Bu, ini putra sing nomor pinten nggih Bu? Kalih. Sedaya pinten to Bu? Kalih tok. Oh nggih iki nomor paling kok sedaya pinten ya kalih to ya. Nggih, kalih nggih niki sing ragil nggih. Tah memang Islam hanya mengizinkan anak cukup dua, lebih dari dua haram. Loh, Zabur, Taurat, Injil, Quran sama. Islam hanya mengizinkan anak cukup dua, lebih dari dua haram. Soleh karo solihah. Soal jumlah terserah. Kaget piye di anak loro kok sing nakal papat. So, kapan-kapan tak ceritake. Terima kasih. Ihdinash shiratal mustaqim. Astagfirullahaladzim. Sing donga sing sepuh nggih Pak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur kuwi panuwun kula sanesipun Bapak Haji Muhammad Fauzi Arkan ingkang sampun kepareng wewangsan pitutur luhur. Mugi-mugi saged dipuntindakaken pinanganipun pinanganten kekalih saha kula panjenengan sedaya ingkang samya rawuh wonten kaludan mriku. Dukap acara saajengipun inggih barokah doa kasunaken panjenenganipun Bapak Kiai Haji Nur Salim Makmun. Semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahumal Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallam wa radiyallahu tabaraka ta'ala kulli ashabi rasul ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamda shakirin, hamda na'imin, hamda yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana laka alhamdu wa laka syukru kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربانا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام وحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في الخير وجمع بينكما في الخير وجمع بينكما في الخير.
Allahumma alif bainahuma kama alafta bain Adam wa Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta bain Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama alafta bain Habibina wa Shafi'ina wa Qurrati Ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lahuma fi hayatihima. Allahumma barik lahuma fi dhurriyyatihima bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Matur kuwun panuwun sing arsanipun Bapak Kyai Haji Nur Salim Mamun kang sampun kepareng mumparamaken pandonga wastungkur. Mugi-mugi Gusti Hang Jebai mrebet sepanjuwun kula panjenengan sedaya. Pirunganipun dumateng sedaya maca pinangantèn kekalih anggenipun lumbaning madyaning bebrayan agung tansah kasilungan gesang ingkang sakitah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Duka patutur salajengipun nggih paring pangestu dumateng sedaya maca pinangantèn kekalih kawitan dumateng para pangembyung risang pisan rumiyin semoga katuri paring pangestu jawat asto dumateng Sedayan Maja Pinanganten sarimbit salajengipun tumuju paring pangestu dumateng Sedayan Maja Pinanganten kekalih menika kadang panglipur sampun sepadyo asung panglipur ngarsa panjenengan sedaya semoga Mbak. Ya, kali ini kembali bareng MD Dirja Suara juga disiapkan selamat menempuh yang baru untuk kedua mempelai tentunya Sugeng Anggrahi Berbayan Enggal. Kagem pinanganten bareng asma sinten Kang Mas? Mas fotografer. Mbak dan masnya namanya siapa, Mas? Oh, lupa. Ya, kusia untuk teman-teman semoga bareng asma sinten, Mbak? Mbak Nitya sama Mas Dayu, didoakan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warohmah, juga lekas mendapatkan momongan yang soleh dan soleha. Tentunya sembari menemani bapak ibu yang sedang menikmati hidangan yang ada di luar sana aja. Satu lagu bareng Dede Suara, ini bernamakan Keroncong, ada lagi dengan Asmoro Katur bapak ibu yang sedang menikmati hidangan. Monggo, selamat menikmati. Iki prasetyan ing ati kadhok kresna pring sliramu jowo bagus